Seluruh sing ku enek apa jenenge air terjun winggane ning Purworejo mbuh jenenge apa to Juruk Bening apa ya air terjun lagi sing arah ngiri ae sing arah neng ndi iki parane ya ngetan apa ngidul sing ngerti komen aku bingung ning kene ngertiku mikir kanan kiri lek lor ngendi kidul ndine bingung aku ya wis pokoke dalane wis ngene iki ya wis kene iki wilayah Bandengan engko lek sampean mengikuti dalan iki engko terus dalan-dalan sing utama engko sampean ku tembuse anu lah Mak. Tembuse Sekar Gadung iki Balirejo 2. Kuwi emang melu wilayah Panggung-Rejo. Lah engko lek ngulon ku ya sampean ku tekan Jeding. Jeding iki daerah Kali Gambir kono, ngulon neh engko sampean berkatak, ngulan neh engko daerah anu lho jenenge Dong Bulus engko ngidul ya tujuane engko iso teko Pantai Peh Pulo ngono lho Mak ya. Pantai Peh Pulo saiki dalane wis mening wis ses JLS wis dadi misalkan sampean kabar JLS wong daerah Wates engko liwat kene iki ya wis penak lah wisan. Lagi keadaane masyarakat ya wis ngene iki. Ya wis matur suwun ya delok kampen kabeh delok videoku sampe entek. Aja lali sing rung follow di-follow, sing rung subscribe di-subscribe. Aja lali jempole dipitet ning HP-ne kono. Aja mek kudu pentelengi ae, bah jandak. Ngerti kok sampean kabeh iki. Lah terus keranjang bione dibuka, lek demen karo videone ya dikai apresiasi ngono lho. Ya semek ngono kuwi lah asline konten kreator iki. Bah, ya piye ngene lho dalane mening. Ya wis ngono ya. Aja lali videoku sing bar iki ya didelokne sampe entek.